Jenengku Mintul. Aku bakal cerita masa SMA aku sing ora bakal tak lalino. Iki tentang aku lan kanca-kancaku. Aku duwe sahabat sing apian lan pinter, yaiku Wulan. Saben dina aku mesti karo Wulan. Yen jarene wong-wong kaya dilem deket banget. Nanging sikapku berubah jadi terlalu egois gara-gara siji arek sing tak senengi. Amarga kuwi hubunganku karo sahabatku renggang. Lho, apa ta Wulan? Kok ketoke kowe seneng banget? Aku seneng banget, amarga aku wingi entuk pesen saka Pak Guru yang minggu ngarep aku lan Pandu bakal ngadili sekolah kanggo lomba. Wah, hebat banget. Kowe karo Pandu bisa dadi wakil sekolah kanggo makili lomba matematika. Iku lho Pandu, kowe karo Wulan bakal dadi wakil sekolah kanggo makili lomba matematika. Aku wingi entuk pesan sama Pak Guru yen aku lan kowe bakal makili lomba matematika tingkat Kabupaten Sidoarjo. Itu gak semua dia. Belum bisa. Loh, gorong aku, nonton sih. Direk, aku kasih po. Nyontoh ya barep dhewe lho. Alah, kesuwen. Iki lho, Nek. Ya sing barang sopo nonton aku, wis menengo, macam ngomongno gurune lho. Wis sapa nduk gak usah pelotan Mbak Rijal. Iku kumpul kowe ya kan, tapi kayak iki sampe bunyi. Wis sapa nduk aku ikhlas kok tugasku dicontoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum izin, saiki kita bakal merembuk piwulangan bahasa Jawa bab 1, yaitu bab aksara Jawa. Nggih, Pak. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar baru.
nuwun kanggo pelajaran dina iki amarga isih masa pandemi, kula pelajaran mung 2 jam wae. Nggih, Pak. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku mulai seyore amarga ana acara keluarga. Iya mintu latihan yo ing dalan. Iya. Mintul, tugasmu wis mari ana guru. Lho, Mintul, kowe kok lembur kono sih? Lemburmu kok ana ing sandingku. Lah, karepku ta. Wur, tumben iki tak babar kowe. Aku ya ora ngerti. Hei Tari, nang bayar kas, kasmu saiki kurang 30.000 lho. Namin aku ora duit nih teman. Ya pokoknya nang bayar, nang kelas kene sing kasih nunggalung akeku, ya kowe tok. Iya betul, aku kasih bayar. Tapi masih lagi bayar nih. Aku ora duit. Aku temenan orang duit. Lah, apa kowe ora disangoni karo wong tuamu? Ups, oh iya sih, aku sedikit ini. Kan kowe yakin jatuh. Ya betul, kau yang ada sama ngono. Semenjak kamu karo game bakat sekali itu, masa sih kamu berubah di lagi? Iki sikapku sing asline. Kowe gak usah kenapa. Kowe meneng wae. Aku ora duwe urusan karo kowe. Wis pokoke sesuk nasul tanpa semulu tadi. Iya teman. Nah, itu baru kanca nek dhewe. Bantu geng nek dhewe jenenge ora papat sekawan, jenenge minimum sekawan. Oh iya. Kowe kan dia durung bayar kasisan lho. Terus apa? Oh, ngono ya saiki. Padahal jaket kowe ngomong enak dari kanca, nanging saiki kowe berhubungan kas karo dhewe. Ora ngono maksudku Kinan, tapi aku ini bendara. Wis kewajibanku gak menarik kasih arek-arek. Yo wis tau lapang, bayaran kas awak dhewe iki kan duitmu. Kenapa iki gak nari awak dhewe kas terus, gak kesel lah. Wes sabar lho kowe tadi. Sikape lan omongane Mintul ora usah dilebokake nang ati. Ancen sikape teko mau isu aja wis berubah kaya ngono. Sabar yo Betari. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar baru. Lan aku ya sifate Mintul berubah senajan sampe dina karo kowe. Aku ya ora ngerti sisan, Bu. Mintul saiki wis sikape wis owah. Lan yo mesti saiki Mintul mesti ngumpul karo geng papat sekawan. Ora apa-apa Wulan sampean seisi duwe kanca yaiku aku. Yo. Aduh rek, pegel iki panas sih Sam. Iya ya, kok hawane panas banget sih. Tuh rek nyokon tasku. Tasku iki. Tapi rek aku ora iso bawa wis akeh barang sing tak bawa. Ya iku urusanmu, apa urusanku? Aku bisa enggak anu. Ya aku sih nitip tasku yo. Ya sik rek, iki lho rek tasmu kabeh. Ayo Rek, ngopi. Ayo wis aku bosen. Kowe gelem ora Pak? Kowe gelem ya? Ya ayo. Ya tul, ayo melu yo. Ya ayo. Ah, apa? Duit. Iya, endi duwite? Yo gede dulu lah. Nanging aku ora ana duit. Benar aku lagi belajar sekolah. Lho, iku kan duit arek-arek. Kalau wis pokoke toko nang kene es teh. Alah ya wis ya.
pun. Belum ah? Enggak usah. Ya wis lah ben aku mau takon ora wingi meneh. Aduh. Kayak kok rasanya orang enak sih. Loh, aku gak ngerti kan kamu Pokoknya aku mesti hukuman. Saya kok kalau rasa macam itu. Loh, aku orang ngerti. Kan stop sampai gila 10 kali. Dan cepetan kerja. Jadi apa kira video terus teleponan nang sosmed. Kan nang di video kan. Gila nak aja kok. Wah, pos wes pos. Itu udah ayo mulai taruh tinggal hari ini gini. Tapi sih nih. Bulan, kenapa pintu? Bulan yo, ini sih aku gawe kok sedih. Loh, kenapa iki? Apa kowe nangis? Sepurane bulan aku sing salah. Wingi aku nyingkiri kowe aku kan gak aku egois. Egois apa? Oh. Aslinya aku iri karo kowe. Kowe ku bisa cedak karo Pandu. Terus wingi aku nyawang kowe karo Pandu omong-omongan akrab banget ing kelas. Aku iri, aku sakjane nyenengi Pandu. Aku pengen jadi kowe kowe. Kowe ku ayu, pinter, siswa teladan kesayangan guru. Tekan kuno suwi-suwi sifat egoisku metu. Terus aku dijak geng papat sekawan gabung jadi anggota genge. Geng papat sekawan maksud aku. Jarene misal aku gabung jadi anggota genge, aku bakal diewangi cedak karo Pandu. Tapi nyatane iku salah. Ini pas aku gabung karo anggota genge, aku dibully nanti orang wajar. Sikapnya nang aku ora sesuai karo sing diucapno. Syukurane ya bulan. Astagfirullah mintul. Ya wis ora apa-apa. Aku ngerti kok, aku paham. Wis aku wis ngapurani kesalahanmu kok. Wah, lama kok itu kowe iki dadi sombong lan tuwek orang bulan. Iya, sepurane sing akeh Pandu. Aku egois, ora seharusnya aku nduweni rasa iri marang sahabatku dhewe. Iya, aku seneng karo awakmu. Nanging saben aku nyawa kowe karo bulan omong-omongan, katon akrab banget. Aku tansah nduweni rasa iri. Hal iku sing nyebabake sikapku berubah lan aku gampang dihasut karo bakat sekawan. Wis, masalah iki ora usah diperpanjang. Aku ya wis ngapurani kesalahanmu kok mintul. Suwun ya bulan. Mintul, aku harap jaga pangapura marang awakmu. Aku harap kaca-kacaku ini wis fatal ngebuli kowe nganti ora wajar. Aku yang jaluk pengapuran aku kowe Mintul. Yo, dewe tenan pada sadar yang ngebully keberatan sing ora apik, pasti bakal nyebabno trauma mental sing dibully. Ah dhewe wis oleh karmane tuh. Guru-guru wis padha ndelok video kuwi lan padha nelpon wong kaya dhewe. Ate bakal diancam, bakal dimetuna saka sekolah iki. Yo Mintul, awak dhewe ora bakal dibetul ke sekolah. Yen kowe ngapurani awak dhewe lan awak dhewe ngebusuk video kuwi. Lagian videone ya sok dhewe busuk kok. Apa kowe bisa ngapurani awak dhewe mintul? Aslinya aku sing ora ati nanging ora apa-apa. Aku sing ngapurani kowe kabeh. Tumindak Allah ora usah dibales karo Allah. Dadi saiki awak dhewe bakal dadi kanca. Iya, dhewe kekancan nanti buyutan rukun. Hari ajeng. Sepurane yo ini aku duwe salah karo kowe. Ya ora apa-apa mintul. Aku anakmu wis ngapurani kowe. Iya tuh, aku wis ngapurani awakmu kok. Iya, suwun ya tali ajeng. Iya tuh. Akhirnya aku sadar yen sikapku sing egois iki bakal ngerugikno aku lan kanca-kancaku sing ora salah apa-apa. Sampai saiki aku, Wulan, Pandu lan geng papat sekawan padha mbaur lan ora ana maneh sing saling ngebuli. Ngebuli wong iku tumindak sing ora bener. Yen kita bully wong ing sawijining dina mesti bakal entuk karma. Mula
Allah nalika tumindak kudu dipikir dhisik.